tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benake padake po. Masa toh? Lho tenan. Tenan toh, Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jareke ora kepeneran ke sing benake sapa nek ora aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ora Juga, Mbak. Hah? Sapa? Lintang. Mbak Lintang. Kleru. Ya Allah, aku lupa, maaf ya. Iya, nggak apa-apa. Iya. Hari ini kita kalem bertemu kalem ya, Mbak ya. Jangan kayak apa ini gile di bersatu Kita gimana? kan sebaya. Sebaya. Heeh. Mosok toh, tapi aku cilik. Hah? Aku cilik. Ya aku karang kegeden rumangsa. Ya apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih, wonten dawuh, Mas. Nggih, menika apa to mau gubuk asmara. Mas Gadingnya Pak lek karo wong sing kalem ya kalem ngono kuwi ya kalem. ngomong ya. Nggih. Heeh, jan kalem. Kalem kok ya, Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Cuma kaya wong Medeni lanjah kok banget. lek kalem. Nggih, wonten dawuh, Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gede. Lah ketoke maido nek aku dipersis-persiske Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Ndak apa-apa, Mbak Ayu. Oh, jane iki nek Ayu ki ya padha le Ayu. Cantik, pinter weh kurang piye. Iya. Body kurang piye. Oh, jalo. Oh. Semok tenan ya. Kurang piye, aku segere kurang piye. Oh. Segerdu. Hah, kok segerdu piye ta? Iya kan. Awak iki lak seger to, ora kuru-kuru banget. Ora ketok tremimih banget. Ya dhewe lek bersatu ki kaya boleh mbok karo tangi. Heeh. Heeh. Dadi sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trimo. Ya ora trimo to. Sakit hati. Cantik aku. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sing rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Jin niki wapun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya ben menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mek apa? Lek mikmu. Mek. Mik. Heeh. Pokon benake kerise ya ora apa-apa. Wis kena iso dibenake Tugas dhewe. aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat lho lho. Nah, itu Kandhani. sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojomu Bojonya. golek duit dhewe. Ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benake padake po. Masa toh? Lho tenan. Tenan toh, Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jareke ora kepeneran ke sing benake sapa nek ora aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ora aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Iya, apa? Yo gek nembang ayo. Yo, Gubuk asmara Gek dipun samere bawani. ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Ngingkar ngingkur. Ayo meneh. Gading rungokno suaraku. Ah iya, coba. Iki ora rono karo Mbak Lintang Oh, tak rungokake. Ya. Ya. Tak
tak rungokake. Ayu janan Mbak Ayu iki. Lingsam yen ke mutan. Piye? Oh api. Apik tenan. Oh api tenan ya. Apik tenan. Jan, Makasih lho. Sama-sama. Dilem kok saya kemu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean ki. Yuk. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. Oh nek ro Dik Lintang wae ngalem ya ampun bagusnya cantike. Iya iya no. Ora aku kon Cocok kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu Bu. Hati-hati lho, nek guyune kae iki sok malati lho. Guyune iki sok malati lho. Kang Alah. Hah? Jan. Piye? Ora apa-apa, oh terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Urli. Monggo Dik Lintang. Bareng. Heeh. Ben Gelem kompak apa? ngono lho, ben kompak. Gelem bareng Lo ora? gelem bareng-bareng. Oleh. Oleh Bareng banget. oleh, ya. Boleh, heeh. Tresno tulus nadyan engko buk asmara. Nggih, monggo Mas. Yuk gubuk asmara. Yen libat aku kelingan aku pokai biyen tak golereng Endingan jaga kapak tulisan warna abang tanda isih perawan
kebak tulisan warna abangan mengai saya meraat aku kowe dadi garwan Oh, ora sida njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah dalah, sida ora piye? Ki apa iki? Heh? Aku kancane Mary. Nek do Mary rasa. Jaluk kabeh. Hah? Ora iki tenan iki lho, iki lho, iki. Aku rong lingguh lho. Iza. Piye sida apa ora, Mas? Sido. Sida. Sido. Ayo, endi Sido. Mas? Ayo Mas, endi Mas? Ya ya, medeni ya. Ya, terima kasih. Amplope tok. Jan, mengamplop tok. Ora ya aku ki ora. Ana isine kuwi Makasih padha ya, kuwi. Mas. Sami-sami, Jan. Niki wae enten melih lho niki. Ada tambahan lagi. Ora maksudnya iki. Wis ya, wis. Kok le sugeng dalu le. Niki Pak D request manikmu sik nyekar Mbak Agnesia. Tali asih 500 tak transfer rekening Mbak Agnesia digarap seragenan le sampai jumpa 1 November ultah PKWL klasik ketiga. Nggih, siap saking Pak D Putra Dikari Gino Bolotiwo niki. Nggih. Pemanikmu itu tadi, Mas. Nggih, pemanikmu niki Yang nyanyi Mbak Agnes. Mbak Agnes nang nyekar. Yang mana dulu niki? Sak menika memanikmu sisan wae. Oh nggih. Monggo Mbak Agnes. Agnes, Mbak Agnes. Nggih, niku. Sugeng dalu juga Mbak Agnes. Injih, menika wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari menika wau nyuwun memanikmu nggih Mas Kanjeng. Injih. Ngono manikmu. Kaya MC ngono lho Mbak, sampeyan iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun pinangkani. Memani. Memanikmu. Langsung kemawon nggih. Wih, nek langsung ke kepiye to? Mawi bawa. Ya ngagem bawa, pakai bawa no. Kang dawa napa cendak? Yang pendek, nggih. Tak tunggu seliramu rawuh
mbak dedung mong sliramu kang ngedak pilih dak pilih donya akhirat ya Allah ya Rabbi mong selati ku kayang indah kebahagiaan yo mong sliramu kang dadi mani ing kalbu tresno kang katon palewu nalingmu kiyo tansah eling atiku tak rino aku mung tansah beni aku kang mandang contoh linanono jagat ring siramu tansah gandeng-gandeng kaya sampun matur sembah nyuwun memanik sampun matur sembah nuwun. Budal dadi siji kelawan para padya boling negara Ngamarta. Rono sarana ning kayun urip bisa ning kaesti madhep mantep roning nolo gantor tapa jagah kuling memintoan budi
sedaya mereka sembadaning kapi.